moments later. Mulailah, kula lan kanca-kanca nyuwun pangapunten. Kula kangen sanget kaliyan Arman. Arman sampun dados tiyang sae, boten nate niki tiyang. Sampun desa, menika iki sampun sae. Saiki sepi desa, sebenarnya Arman wae. Kula iki kedalangan Bu, Arman iki cah nomor 2. Kabeh tiyang remen karo dheweke. Nuwun. Nuwun. Matur nuwun sampun rawuh nyuwun ngapunten menawi sambutan dereng saged kados tesipun. Mboten napa-napa Pak Danis. Menika dina kagem ngirim donga ngelingi kabecikanipun Arman. Kula durung sempat nyuwun pangapunten kamawan nate ceklan krasa nanging Arman tasih mesem tiyang sae Pak. Dheweke ngimpi arep gawe taman maos. Kawula janji taman menika badhe kula rampungaken. Ora ngerti to,